anu ala we emnya bolong. Lain kala ada ala wa kan kok benar. Akhirat. Nah, ngombe sih, ngombe.
sing tengah cepotan diwalik jari ini. Walik dengkluk kurang tegak setengahnya tuh cepotan ya. Paku ini kurang mantep titik karo ini. Jadi ini gambleh. Apa kena beban medun dengkluk. Iya paku ini. Ya cepotan sih, cepotan sih. Angel sing ngono cepotane. Pakune jowo ber. Delon sik pakune demoken rotan rada oblek-oblek ngono pakune. Dijerukne maneh lek oblek-oblek. Iya to, sing kiri rada oblek-oblek. Ah, pes. Wis. Wong gale lek maku ngono lho, retek-tek, retek-tek. Iya. Wis pas mira apa kok. Pas. Ya kok pendengruan apa piye? Lho sing maku iki. Thank you.